Jawa iki kacek sak huruf iki beda artine. Beda. Upamane jeru karo jeruk sak. Nek jeru iki kedalaman. Jeru. Mung ditambahi ka gurine. Iya. Dadi jeruk kuwi artine buah-buahan. Buah yang kecut itu kan? Oh iya, kuwi wis Iya. beda. Jeru. Garu karo garuk wis beda. Apa garu apa Garu ki sing nggo mluku ning sawah kae. Nek Oh, garuk iya. ki kukur-kukur ngene iki garuk-garuk. Ini Oh. kur. Iya, kacek huruf K kuwi wis beda artine adoh ngono kuwi. Gitu. Iya, watu karo watuk. Watu tahu. ki barang atos sing nggo mondasi omah kae. Batu kan watu. Heeh, nek watuk ki penyakit. Ngono kae. Oh ya, kacek setitik lah B Kacek karo B. setitik. Batuk Iya. watuk. Turu karo turon kuwi beda meneh. Nek turu ki wis ora eling apa-apa, nek turon ki mung layah-layah tangan tengen nyekel HP, tangan kiwa nyekel remote. Ngono kuwi turon. Bentar, ini kok beda idome seko awal mau. Monggo Mbak Elisa. Sembah nuwun rawuhipun Mbak Elisa wonten Desa Ngetuk Gunung Wungkal Kabupaten Pati. Semanten ugi kula ngaturaken sembah nuwun ingkang ageng katur sedaya warga ingkang sampun dawuh nimbali kula saged sowan wonten mriki. Nggih. Pancen ilate Elisa kaya ngono nok mergo iki ora asli wong Jawa. Iki trahe kok Sulawesi. Ngapunten nggih menawi wonten ketul-ketul atur menika. Dipun napa nggih maklumi nggih. Iya. Kitul-kitul iki kentol-kentol, kital-kitul. Kidul. Ah, kidul. Kidul atur nyuwun agunging samudera pangaksami. Pangaksami. Nggih. Kok pangaksomi, sami. Pangaksami. Nah, Pangaksami samudera. ora dibalik kok pangaksami samudra, samudra pangaksami. Samudera pangaksami. Nggih, makasih. Sowan Desa Ngetuk menika adicara sedekah bumi. Nggih, adicara sedekah bumi. Tadi sedikit bincang-bincang sama panitia. Nggih, ternyata Pak Sigit di sini tuh udah 2 kali ya. Iya. Tahun 2016. Nggih, kalih doso 16. Ora ana kok basa kalih dosa 16 iki. Kalih Mbok basa Indonesia sa 2016. Loh, basa Inggris ki lho takono lila 20 and 16. Berarti kalih doso lan 16. Oh iya wis sakarane. Kira-kira kaya mangkono. Karo sakmenika kalih doso lan 5 doso gangsal likur. Alah, 5 dosa gangsal likur ki basa apa?
4000 selangkung. Oke, 4000 selangkung. Lah ini berat. Aku tanya kok seneng Pak Sigit sebabnya nopo Pak? Aku tanya gitu. Enggak, soalnya masyarakat di sini tuh suka wayangan sing atraktif. Wah, idenya tuh loh ada aja ya. Jadi yang apa? Memang masyarakat tuh seneng kalau gerak-gerak wayang terus delok sindiane bleguk ngono seneng ya. Oh, iki lagi bleguk-bleguk. Lagi bleguk-bleguk. Sampeyan sindianku tak tes kayang siji-siji. San saya bahagia. Nggih. Sembah nuwun lan derek memuji derek mangayu bagya. Anggenipun saged nggelar kabudayan wayang ringgit wacucol. Wacucal kok wacucol. Wacucal. Nggih. Kalu menika. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan sedaya ingkang dados petani. Dipun paringi tetanduran ingkang sae. Ingkang kagungan terna paringi sing lemu-lemu. Dometeng sedaya. Dumateng kok dometeng. Anu, ternake iki ben dometeng. Meteng itu loh. Meteng. Meteng. Nah, meteng. Itu ya. Nek nun sewu Mbak Elisa. Ije. Silsilah Bapak Ibu saking pundi menika? Silsilah, iki sewengi nyeritakno silsilah. Kiai kene ben do pirsa iki sake. Nggih, ngapunten Bapak kula seko toli-toli, Pak. Bapake kok toli-toli. Seko toli-toli ngertos ya. Oh, Sulawesi. Pun nate ngertos sek toli-toli. Oh, kok guyu. Bapak ki kok guyu ya. Guyu wong gawa dhewe-dhewe. Menapa nggih? Alamate. Napa kagungan, napa punya? Teng HP lampun wonten toli-toli ini wilayah Sulawesi. Wonten ten Gmaps nggih ditileki niku seko toli-toli. Bapak toli-toli, Ibu saking? Mbake seko Lambelu. Oh, Lambelu. Toli-toline Bapak ketemu ning Lambelu. Terus lahir Elisa. Nama lengkapnya Elisa siapa sih? Elisa Orsarus Alaso. Orsarus Alaso. Itu artinya apa? Elisai apa ya artine udah elek ya. Elisai maksudnya bakoh gitu. Oh, bakoh kuat. Ya. Terus Orkarus? Orkarus sih tegese udah orang-orang gitu ya. Kok orang-orang. Orkarus itu maksudnya kaya nek cara Jawa nur. Oh, cahaya. Ya, cahaya. Ya, Alaso. Alaso apa? Lah nempo Sulawesi to, itu tidak lasso itu kira-kira Pak Sigit duwe ning akuran duwe. Lasso. Ya kon duwe akuran duwe. Bapak-bapak kagungan kula mboten kagungan. Utang. Oh, utang. Sing apa ya? Brengos. Brengos. Ana sing anu menonjol tapi dudu kemampuan lho. Udut rokok. Iki mondolan lah apa. Oh, blangkon. Itu alaso, wedok. Oh, wong wedok sing bakoh sing kuat bercahaya. Bendol, bercahayane bendol. Bendol apa bendol? Nggih, menika saged sowan wonten mriki kula bahagia sanget. Bahagia kok bahagia. Seneng menika nggih saged sowan wonten ngetuk. Tulisane ngetuk ning macane ngetuk. Jawa tuh angel dena. Angel. Ngetuk. Ngetuk bisa tok itu juga ngetok kan. Kuwi ngetuk, kuwi nganggo H. Kuwi ngetuk. Nek iki ora ngetuk itu yang pegang itu satunya apa? Bonang kecil itu tuh ketuk. Lah iya ngetuk tuk itu kegiatan mengetuk. Aduh, aku ngerti omong rene ngombe obat mumet sik aku. Omongan karo wis setengah jam iso muling awakku. Itu susah Jawa. Ada lagi organ tubuh ya rada-rada mirip-mirip ya ono. Apa? Tuk-tuk. Apa? Tuk-tuk. Tutuk. Kuwi lambe tutuk. Itu tuk-tuk konten. Lah niku beda sedikit aja udah beda arti itu Jawa angele kayak gitu. Iya. Makanya ya aku ya PCDS. Jawa iki kacek sak huruf iki beda artine. Beda. Upamane jeru karo jeruk sak. Nek jeru iki kedalaman.
Jeru. Mung ditambahi K gurine. Iya. Dadi jeruk kuwi artine buah-buahan. Buah yang kecut itu kan? Oh iya, kuwi wis Iya. beda. Jeru. Garu karo garuk wis beda. Apa garu apa Garu ki sing nggo mluku ning sawah kae. Nek Oh, garuk iya. ki kukur-kukur ngene iki garuk-garuk. Ini Oh. kur. Iya, kacek huruf K kuwi wis beda artine adoh ngono kuwi. Gitu. Iya, watu karo watuk. Watu tahu. ki barang atos sing nggo mondasi omah kae. Batu kan watu. Heeh, nek watuk ki penyakit. Ngono kae. Oh ya, kacek setitik lah B Kacek karo B. setitik. Batuk Iya. watuk. Turu karo turon kuwi beda meneh. Nek turu ki wis ora eling apa-apa, nek turon ki mung layah-layah tangan tengen nyekel HP, tangan kiwa nyekel remote. Ngono kuwi turon. Bentar, ini kok beda idome seko awal mau. Enggak garuk-garuk, jeru-jerok. Terus apa tadi tuh? Watu-watu. Turu Karo turon kuwi beda. Nek turon kuwi isih kelingan, nek turu wis ora kelingan apa-apa, wis ngorok. UE ning ndi? Engko nek wis bar turon lagi UE ra melu. ora. Oh, turun. Oh, tak kira nganggo juga. Enggak beda. Beda. Kok guyu, Pak? Kok ya langsung guyu ngertos nggih. Turu etu. Ki wis aja engko malah kepleset kowe malah sumlah ngomong murah Kan ya karo belajar lah aku. Oh iya. Menika request lagun kata sanget Mbak Elisa. Nggih, Pak nggih. Nggih, mengke nggih nyuwun berkahe Pak Kades nggih. Pak Kades niki wau nggih kadosipun gerso mengke minggah pepanggungan. Tadi udah ketemu Bu Kades, Oh, udah iya. proto aku. Oh, oke. Nanti kalau udah ada waktu bisa naik ke panggung nyawiji kali Cakraningrat. Oh Nggih. iya, iya. Nggih. Mas dongane Pak Kades sesuk nanti DPR ya, Pak. Iya ben dadi lurah nes seperiode iki lagi rong periode. Oh iya, telung Wong periode. ditresnani warga kene kok. Nggih, tresno. Ketoro kok nek Kades ditresnani mesti wargane melumpok kabeh tumplek blek. Tumplek blek kok blek-blek. Blek iki nggo ada roti. Nggih niku. Tumplek blek. Karepku niku. Oh iya. Wah, bocah kok ya. Tak mundutan napa Pak iki? Nggih, menika saking warga RT sekawan RW 3 nyuwun nyidam sari dipun bawani. Nyidam sari, nggih. Katur Pak Dalang menika saking Pak Hardi Kliwon. Oh iya. Iki lagune wah lestari perawan Kalimantan pujaning sih. Wah iya iya. Nggih. Sae. Nggih, asalamualaikum. Nyuwun kula nuwun nggih sugeng dalu sugeng papanggihan. Kula badhe nyuwun sarung jagung mangke. Oh nggih. Wah, ceton budaya ya. Oh, iya. Padahal ning Pati tak ngerti dangdutan wae itu ada yang Boten, minta Bu. sarung jagung. Nggih. Saking kula kakek RT 3 RW 3. Kene nggone budaya, kene iki nanggap ketoprak, nanggap Lah, wayang. tadi udah tak tanyain juga kemarin pengajian. Dilalah sekarang ya paringi terang nggih. Wah, lancar iki sing lek-lekan sedalu nata sih paringi lancar. Amin. Sesuk ana ketoprak, wingi ya ana ketoprak. Mm-mm. Wes segala macam ditanggap iki. Carane kesenian daerah diumpulke ya, Pak. Betul. Ku sinden-sindenku nek joget ya wis kaya mbane ketoprak kae. Tenane. Weh, Iki. lah nek joget wis kaya meye-meye. Meye. Wis Nanti kita kaya lihat. wis kaya wahyu budaya. Wah, wis kaya wahyu budaya ngagel. Telu kita melani lila karo Indri ya. Iya. Oke, niki nyidam sari dian. Oke, tadi ada juga pamundutan dari Mbak Tati. Tadi ngirimi aku madu minta pangkurinoso. Oh, pangkurinoso juga. Dikawinkan nggak apa-apa ya? Engko meteng. Dumeteng. Ya wes kabeh ya Mbak. Aman ya. Rinoso so. Bawane niku nggih. Iya. Heeh. Bar iki bar sak tembang kok Pak Lurah mau request podang kuning Mbak Podang Elisa. kuning Mbak. siap. Ya nanti pas Pak Lurah di atas ya. Iya, iki pangkur rinoso. Coba kaya ngapa Mbak Elisa yo. Rinoso saya rasa Alhamdulillah. Sebening suaramu sa. Lagi Pak, kula niku nggih pengen tanglet niki kali Pak Sigit, kali sinden-sinden Cakraningrat, Napa? kok iso kuat badannya
ben-bengi melek terus Ben-bengi melek kok. Lah melek terus niku kok saged suaranya bagus terus Mbak Ida, Mbak Yosi tuh. Niku resepe ndablek. Dablek ki apa? Ndablek niku wis ora gagas kiwa tengen. Pokoke atine diseneng-senengke. Oh ya. Perkara sing ora penting rasa gagas. Rasa gagas. Iya. Setia. Sing penting ati seneng. Nek ati seneng niku peredaran darah lancar. Lancar. Karena menurut ilmu kesehatan, tok sumbere penyakit niku Nggih. ketika hati gelisah, penuh dengan iri dengki, Ya. terus ora percaya karo wong, isine mung susah, terus niku sok peredaran ora lancar. Wah, Nek bener. getih mandek ning pilingan ku dadine migren. Migren. Mandek ning dodo lara jantung, Jantung, liver. setruk lah. Lah wong edan ki atine seneng, wong edan ki guyu terus. Ha. Ning dindi ora klamben ya ora masuk angin. Ora masuk angin Ora atau ono wong kerokan. edan ora klamben terus kerokan mandek Ora sik ono. ora ono. Sehat terus ya. Mergo atine seneng, Oh, iya darahe bener. lancar. Bener. Aku mau ya nyuwun pirsa Mbah Parlan. Nggih. Yuswa 80 kok persis sehat. Atine seneng nak Seneng. sikit. Oh nggih Mbah Oh Parlan. iya. Berarti kuncine kudu edan kabeh ya. Kudu edan petuk gendeng. Gendeng Ben kok sehat. gendeng. Gendeng kok gendeng. Lah iya. Gendeng kuwi dulure gendel. Karo seneng ati ngenteni. Nanung ninung. Urung ya? Iya, aku juga lupa ya, belum. Pak. Ini sambil mengingat-ingat. Oh iya, diingat-ingat Tadi yo lah. kadang yo penonton tuh semua punya koleksi gending dewe-dewe yo. Mbak nanti manggurino so nggih kula eling-eling nggih. Eling-eling. Kapan sumending sisihmu Ratri Rina Rina Mau diderekke calone napa? Yang Waduh ini aja dibahas toh Pak. Oh, wingi mboten siot. Potensio 11 tahun kandas. Oh. Iya. Oh ya Allah, mesakne. Mbah. Ya ora apa-apa jenenge 11 cah. tahun ini wis kaya entuk omah entuk mobil ya. Ya kuwi berarti durung judune Durung, ya itu. terselamatkan oleh Tuhan. Makanya aku bilang sama Mbak Indri ya, sing semangat. Sebelum janur melengkung itu bisa belok sana belok. Kudu ditetek-teteke. Tetek-teteke. Kok tetek-tetekke. Oh, tetek karo tetek iki artine Iya, beda. oh. Oh, ditetek. Tetek apa? Tetek Atine dikuatke didoakan bener nek iki jodohku tenan. Nah. dicek sik Ndri Angkatan Laut apa Dicek guru sik, kuliah. engko nek ambune apa? Dicek sik. Iya. Kowe digaweke budil-budilan plastik dikira budil tenan. Nah, nek nggon foto iso ngapusi ya. Hati-hati. Terus. Yen wis rina enggal ratri kang katuluh mung sliramu tanah liya tak senani lahir
dongake sa muga-muga ndang entuk judul. Amin. Sing bisa mengikuti apa yang menjadi karirmu. Amin. Aku nggak kayak buru-buru, Pak. Iya, Luna Maya aja dapatnya jodoh 31 tahun, mbok menawa jodohku isih TK. Kan Oh. nggak apa-apa. Berarti hitungannya seneng ngopeni sing nom-nom kuwi Ya ya. orang ngerti jodoh tuh nggak tahu, nggak pandang usia kok. Iya, tak dongake ento. Loh Mbak Yosi loh, aku gila. Ojo sih aja nggo panutan. Lah kenapa? Kuwi nggo kaca benggala. Ngono. Aja nggo panutan karo contoh iki beda. Oh gitu. Tak dongake untuk pengusaha sukses sing open yang seni budaya. Amin, amin, Ngono. amin. Bojone bintang tamu iki aja kok dalang apa pengrawit apa aja. Jangan ya, Pengusaha sukses. pengusaha sukses. Sing iso ngupeni kanca kancamu. Amin. Wah, Tes iya. iso nanggap Pak Isin. Iso nanggap. Nanggap. Oh. Wah, ya Membuka muga-muga lapangan ya. pekerjaan muga-muga bojomu Dongane ya. duwe pabrik sing gedhe. Nah. Pabrik opo? Yo batu bara apa? Oh, tak kira pabrik nganu tempe. Yo ora apa-apa. Bakul nek kuwi ya. Ora masalah, sing penting padha tresnane langgeng ngono. Amin. Dibacotke Nyidam Sari ya Mbak Elisa. Nggih. Buka saking Mas Ndoye Dwi Handoyo. Wes saka kibote. Melek ji melek. Ngombe kopi ku wajahmu kok ketok kaya bar kebanjiran. Ayo lah iya. Apa? Omahe Ada apa Mas Ndoye ini gerangan? bubar kebanjiran. Oh. Sak sapi-sapine. Waduh. Eh. Kelebus kabeh. Kelebus. Sapine Neles gebes ya. Sapine papat sing masuk angin isih telu. Ayo. Bar dikeroki suwine Apa karuan. ya dikerok ya. Yo Nyidam Sari Mas Doyi yo. Indri Lila ngaten deh. Indri Lila Melani tong telu. Or Aku kumbang hitam sari. Apa mesir aku pergi membangun. Aku kan bakal lewati. matur Matur nuwun. suwun. Nah, menika Pak Kades. Cih. Katuran minggah panggung Pak Ali Ersat. Menika mumpung Ali dokumentasi teng YouTube Siget Channel dan beberapa channel lainnya Mbak Oke. Elisa. Nah, nggih.
nyuwun berkahipun. Meniki mumpung disimak saking Jakarta. Weh. Menika Pak Maijen TNI Angkatan Laut Pak Bambang Sutrisno Oh nyimak. nggih, Disimak Bapak Pak Jenderal Bambang Sembah Sutrisno. nuwun. Nggih, Mas sembah nuwun Pak Jenderal masih ngombyongi Sige Channel disimak saking Jakarta. Oh Nggih. Cari mana-mana tempat Jakarta, Papua, Kalimantan, Sumatera. Oh iya, banyak nonton sekali. ewon. Tonggo-tonggomu Sulawesi Sulawesi, banyak luar negeri juga banyak yang nonton. Menika CFC saking Tayu Pak Yoto komplit menika nggih hadir Hadir, rawuh wah. nggih Pak Deji Tayu Sembah sak nuwun. rombongan rawuh matur nuwun Pak Deji. Oke. Wah iki dalang cilik Dik Yopi sak ibuke bapake ya Nggih. rawuh makasih. Mantap. Nyun berkah Pak Kades katuran minggah mriki Mbak Elisa nggih. Nggih. Monggo Bapak mriki Bapak minggah panggung Bapak. Turut turut Aturan turut. minggah. Menika Pak Inggi Pak Ali Ersat piyayine prasaja sederhana. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak. Ilujeng dalu. Nggih wonten mriki Badhe supados didhawuhi napa kula niki? Nggih supados apa kelihatan di streaming. Nggih di streaming dan malam hari ini ya Selfie riyen. Oh Selfirien. Oke. streamingnya buatan ngomongan Sige Channel Pak. Malam hari ini serentak 9 channel bersama-sama. Alhamdulillah. Ada Sige Channel, Putra Jawa Channel, Galeri Sinden Indonesia, Lawat Maja, Lawu Sri Kandi, Lisaning Ayu TV, Mas Rin Channel, Jawa Pride dan Doyan Dolan. Wah, banyak sekali nih Pak. Banyak sekali Wah malam ini hari digabung ke penontonnya tekan kene tekan gon gendeng-gendeng Pak. Gendeng-gendeng apa? Itu gendeng apa? Gandeng-gandeng. Apa itu atas atap itu? Gendeng. Gendeng. Ah. Sige Channel mau niki sing mirsani di luar sana ada 2000. Weh, 2000 ping 9 pun 18.000 sing ora rawuh ten mriki. banyak wis kok semut nanti ya. Semut. Sugeng dalu loh Pak. Sugeng Gimana dalu. Pak? Ini panjenengan luar biasa loh. Alhamdulillah. Penonton ini tasih melumpuk, makempul, Makumpul. nggih, Melumpuk, Pak. Kumpul. nggih ngumpul, Ngelumpuk. ngelumpuk. Sedanten, menika nyengkuyung acara desa ini saya juga tanya, ini dari mana Pak dananya gitu. Tak tanya tadi, oh ternyata tabungan desa itu punya banyak, nggak perlu iuran meneh wis jalan. PAD. PAD. Pendapatan asli desa. Itu sih Bisa luar biasa. menjadi contoh desa-desa yang Tanpa memungut Tanpa memungut dari warga. cas niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah top banget iki. Wah, luar Tanpa biasa. memungut sepes tak tanya ada sponsor enggak? Enggak. Nggih, Semua dari situ. bisa menjadi contoh-contoh desa lainnya. Iya. Nggih. Monggo. Buaten Pak. dados menapa? Dawuh, Pak. Dawuh Pak, pangandikan Pak. Nggih, wilujeng dalu sedaya ingkang sami rawuh. Mirunggan warga masyarakat Desa Ngetuk ingkang kawula tresnani, ingkang kawula hormati. Mugia kanthi gelar ringgit wacucal wonten ing dalu menika minangka raos syukur sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk mengeti bersih desa atawin sedekah bumi. Kanthi menika kanthi tetungga mugia warga masyarakat Desa Ngetuk ayam tentrem guyub rukun gemah lipah lauh jinawe amin Allahumma Amin. tinebihaken saking nirbaya nir ing sambikala pinaringan kawilujeng sadayana. Wah. Sadayana. Basa Sunda bareng bisa. Iya, campur ya. Oh, Pak Lurahne Jawa gael. Sunda. Wong Pak Lurah niku ya napa niku daleme kan riyen pas kula mriki tesih kayu. Ya, Mas. ya. Sakniki pun digawe tembok apik. Niki digambar dhewe. Niku Pak nggih. Alhamdulillah. Wah, luar biasa Pak Lurah Matur nggih. nuwun. Saged dados artisek gambar-gambar ngono niku.
Apa iku mau? Tukang gambar. Arsitek. Oh iya, arsitek. Ah. Lah aku mau muni piye? Pikiranku tekan didi. Aku mau muni piye? Arsitek. Wih salah. Apa? Arsitek. Iya arsitek. Desainnya apik, Desainer oh. kan. Nah, itu Tak luar biasa. Amati wae, rapi, apik Saya desain. sesuk tambah jembar. Sak wontene. Oh, saya lah saya. Nggih, menika Badhe request tembang napa badhe pangandikan tembang sampun. Pangapunten. Pripun? Menawi nyekar kawula boten saged, menawi beksa mangke kula wakilke mawon. Tah Oh niku. cocok. Diwakilke mboten apa-apa. Boten wah niku ingkang kula tenggo-tenggo, nggih. Kula mangke Diwakilke. nyeroyo kalih bapake niku ingkang wonten Pak sinten? Pak ngajeng pol Sinten. niku. Pak Sinten. Ngapunten boten ngertos kawula. Sik pundi ta? ngagem topi. Oh, kan game topi. Nggih. Oh, nggih, siap. Monggo, Mbah. Kersa dateng jenengan Mbah nggih, tapi saking mriku mawon. Oh, Nggih, nggih. pangapunten nggih. Mangke tak sawer, aja kuwatir. Beres. Kowe besone wonten kandhap iki disawer. Nggih, Mas. Request kalau mau dang kuning sing. Dang kuning nggih, Pak. Nggih. Senes. Para kadang-kadang Senes, Mas Sigit. gantos melih. Nggih. Napa, Niki Pak? wau kula di WA kalih kanca sepuh. Nggih. Nyuwune napa wae sesideman mawi bawa ngoten. Oh, sesideman. Nggih. Cocok karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Oke. Larase Slendra Sanga dipun bawani dandang gula. Mbak Elisa, sesideman Mbak Elisa. Mugi saged Nggih. caos panglipur dhateng sedaya ingkang sami rawuh. Amin. Nggih. Kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca kepala desa sami rawuh niku, Pak. Ngapunten, mboten enten sing nyopo kula kala wau. Nggih. Kula Malah- ingok endi kanca-kancane, tapi sedaya niki kanca sedaya. Malah Nggih. Mbah mantan malah do rawuh niku. Nggih. Nggih. Sinom mau request Mbah Parwan sampun. Mantan Parlan. Nggih, sampun. Ingkang saking Sidomulyo. Sidomulyo. Kadang sepuh. Oh, kadang sepuh meniku. Gebesan ya kadang sepuh. Sok ora suwe meneh ya suwan cedhak kene ning gajian tanggal dekat aja. 7 Juni. Oh, gajian. Liwate mriki iki berarti gajian. Nggih, woro-woro niki nggih. Mangke saged atur panglipur malih wonten gajian ngendikane bisa Pak merapat. Sigit Dalang nggih. Nggih. Tanggal 7. Tanggal 7 Juni nggih Pak Sigit nggih. Nggih, 2025. lara Nggih. tanggal 7 Juni. Cedhak kene liwate tetep mriki. Monggo Mbak Elisa dipun Siap. wiwitane yo Pak Lurah digandrung Mbak Cah. Nggih Siap, hiburan ya? Pak Lurah. Nggih lho, Pak Atine Lurah. men seneng men sehat. Nggih. Wiwitane andere sang peke. Alah, ayo. Napa niku artine? Awal Awal mulanya mulanya. ketika mengikuti sang bos mau pergi ke sebuah kota. Nah, Ayo. ini Aduh, bosku ayo ya. ayo. Ini bosku Oh, ya. Pak Lurah terus ayo. Oke. Lucu jebule Pak Lurah. Ning Pak Lurah iki duwe sirikan lho sa. Ciriane napa? Dahar sego jagung. Oh malah enggak dahar sih gue jago. Ora ada wani dahar sego jagung. Kenapa? Engko nek kena brengose nyepret kabeh. Wah, lek ngrungokke tenanan Bisa tak aja, Pak simak Sigit. tenan. Jebule. Priya Priya bagus kang olah budaya. Pripun Mas? Waduh diundang Mas rasane pripun Pak Inggi? Gimana sekarang? Ya. Ampun keseso to Mas. Sing jenenge wong tresno engko PDKT rumiyin, nggih. Berawal saka moto medon ning atos, Ati. Medun. medon ning ati, Heeh. medon meneh Madon, ning medun. weteng. Nggih. Weteng atos iki engko keri dhewe lagi atos. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha gedhe niku ibu kota dadi ketika nderekke sang bos sowan teng Jakarta ngoten. Ceritane ngoten. Upama kula nderek panjenengan, kira-kira aku ditumbaske apa to, Mas? Oh, Permen.
Kok ya permen, no permen yo tuku dhewe aku. Lah sik murah e. Permen. Permen ki Gen gak gampang. nangis. Oh, kaya bocah ya ora apa-apa, permen dulu ya. Engko rada gede tambah gede tambah gede. Apa? Hah? Sing gede apa? Ya apa nek maune permen bang kempang gula. Toh, bar kuwi bar kempang gula ya pit. Bar pit motor, bar kuwi mobil terus omah, ngono lho Mas. Gitu. Cah wedok iki urut-urutane ngono ya, Sa. Lagi paham. Pak. Iya. Pak Sigit. Dalem. Nuwun sewu. Dalem, Pak. Kula dadi wedi. Wedos kok wedos. Kok wedi kok wedos. Lah niku wau. Kenapa? Saya gede niku. Alah, mungkin nek sadurunge gedhe ditinggal mboten napa-napa. Ngoten. Ampun anu, jangan takut. Cah wedok. Iya, pit cara pit. Pit ki ya sing murah wae, tukoke sing apa, sing second ra apa-apa. Second. Montor tukoke sing apa otok ra apa-apa. Second. Sing blong rawani lho. Sing blong. Sing blong gak wani. Oh, enggak. Sing second lah ya. Second, ra apa-apa. Mobil, tukoke apa mobil-mobilan, ra apa-apa. Omah tukokno pagupon, ra apa-apa. Omah doro. Ra masalah aku. Heeh. Kaya ngerti pagupon bareng ya. Lho, teng Sulawesi. Ngerti aku. Di Jawa tuh semua ada istilahnya kan. Tentara terus kayung-yon selendang kuning kang saking bukir suara kurang pramana ning wasis ngungrum. Channelnya YouTube masih aktif Mbak Elisa. Waduh, udah lama nggak tak aktifkan, Pak. Buat diaktifkan. Nggih, kegiatan apa ya? Ya nanti acara dulu answer and question. Oh apa, ya, KNQ. answer and question. Ku aku tak sing dadi tamune. Oke, siap. Aku podcastku tak urip kene. Wah. Udah, sekarang udah bikin Sudah, lagi. Bikin lah. Bintang tamune guru wawancara karo jagat tok malah mumet dhewe. Bulet. Napa padalang? Dalam Answer and question niku napa? pertanyaan dan jawaban. Jawaban. Dalam podcast. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan, terus jenengan jawab. gitu. Coba Mbak Tanya Elisa apa? tanya sama Pak Lurah. Pak, upama to, aku udah di dalan ngono. Pak Lurah pengen dadi apa, Pak? Wis anggeni. Dalan ro wis anggeni iki. Apa Aku dadi wis anggeni. Penopo, Iki mau menangan kok. Oh. Ben dicekeli karo dalange terus. Mbak Elisa itu juga dalang loh, Pak. Nggih. Oh, dalan apa dalang? Dalan, Oh. Dalang. jalan. Jalan. Margi. Krunguku yo dalang. Dalang. Apa ya? Oh ya, jalan. Aku kepinginnya dadi pit. Dadi pit ben ngopo, Pit. Pak? Heeh. Gak banter-banter ning dhuwur dalan terus. Masuk. Answer and question. Ya, Question betul, lagi. betul. Upama aku Boleh? dadi upama aku Kembang. dadi kembang. Kembang. Kira-kira pelura pengen dadi apa? Apa ya? Aku meh dadi kumbang tapi sekali ngentup iku Ludes. tamat deh. Apa sing nyentup ora tamat-tamat ki ono ora sih? Makanya aku gak wani dadi kumbange. Oh ngono. Oke. Coba nek liyane apa, Pak? Ben datku kembang, Ya, Pak ya. Lurah pengen dadi apa nih? Oh nggih, walah wonten nawolo layang ono layang. Nggih? Iya. Nggih, siap-siap. Nanti tak baca, Pak. Nggih. Oke. Terus ke sana. Nah. Tintingane Pak Pit. Nggih. Angung romarang bendara Diah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Tayuke ya, Pak. Ayo, Mbak.
Walan putra lewat kincanging alismu kawasuhan landau rasane atiku senadyan wis lingsir ya sraku aku isih yakini salahku mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung keduwung nganyripo siwarang kanggung kangurang kehormatan mempro rupa ngarepi urip anakku tak gede kowe tak tunggange pasrah isine kowe apa bae Dangdut ya. senadyan sesidem mas kita Cak Bowo.
Lurah sembah nuwun.